Lam tilam biasa wae lho. Apa ya iso bawa kok ora mangap perjiwatan pakulingan. Dok rene to ya. Ayo karo jalan-jalan, Mas. Serasi mboten, Pak? Andi Meri. Gandese luwese aduh nimas. Neng temanten lanang kok neng kiwo. Iya. Neng neng kuning lancer kuning kino walian walik jok sing nyer ki kowe. Lah wong gedhe aku lho Mas. Oh iya. Ya rene. Kowe iki nemu nyeneng kok kaya nemu cemeng kae. Ora, wis bagusnya kaya ngene. Ayune blebese aduh nimas. Inten-inten pun kakang dewi. Wis to? Wis ditibake apa kono? Manut. Ipe
gerak wi ngapa kuwi? Heh? Bocah. Bocah kok ngono lho. Mas? Heh. Malah mbok sambi karo sapa? Lah. Lah kucing kene eneng tongkol nek ora dicakot apa tongkole sing goblok. Ya kene, ngopo Mas? Eman-eman. Eman-eman terus iso. Berat ta? Akhire untungmu Mas. Duh, gitar kok. Kacutke. Saiki somben bar bodoh.